syukuri sareng kanthi wasan tahmid kita dekaten. Alhamdulillahirabbil alamin. Boten sebagian salawat dan salam kata kunjung pada kasih kunjungan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya itu tansa itu adalah mengasama itu benar itu yang menjajah ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten estripun wonten sami ingkang badhe paring pangandikan inggih Bapak Munbasik ranten pangapunten iki estripun kula istilahipun bal-balan iku namung pemain cadangan. Mari mula wonten samake mari wonten atur ingkang lepat kirang terapsila estru kawula nyuwun sabda pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Ugi kawula sampun pun ngendikani bilih kontraipun namung kuliah 7 menit. Para mungkin tamu-tamu mungkin ya menjenengan sedaya mungkin menawi anginipun sahur mungkin kawanan mungkin tujuh kula sahur gara-gara sing matur pengawal penting pengawal sahur kumpul iki gara-gara kaya ya aku malah desan ya bangun tinggal sangat anginipun terantara ki wonten ing dalan menika wonten kasepuhan sewu Bapak Kiai dari Ugi ada Ugi membangun tinggal sangat anginipun. Jadi atur kawula kaitanipun kalian wonten ing wekdal dalem betul alhamdulillah wonten wekdal dalem sampun dumugi wonten ing dalu ingkang kaping 22 alhamdulillah. Artinipun menapa? Artinipun kados kawula Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tapi pilih Gusti Allah sampun ngendika wonten salah setunggalipun dalu ingkang bandhanganipun sami kalian 1000 bulan. Kapan menika? Nggih wonten ing bulan Ramadan. Wonten ingkang priti malih bilih malam Lailatul Qadar menika dumawah wonten ing sedasa dinten ingkang kaping terakhir. Wonten ingkang priji melih bilih Lailatul Qadar menika dumawah wonten ing sedasa dinten ingkang kaping terakhir wonten ing malam ganjil. Menika dados rahasia Gusti Allah. Supados napa? Coba bisa umpami. Dipun temtokaken malam Lailatul Qadar menika dumawah wonten ing malam selangkung. Itu otomatis mungkin kalau bangsa langsung jujur. Terus malam selikur lalu sare. Malam tiga likur malam badan terawih. Langsung jujur malam selangkung. Dia nama badan. Oke, niku marai pangenan kula. Pangenan sinten Bapak Ibu? Ngaku. Prandas kemiko, wonten pun malam Lailatul Qadar pun rahasia. Supados napa? Supados kula panjenengan menika tansah semangat kok kagem penyemangat kula pansami, kagem hadiah kula pansami. Keranten sami wagungipun ganjaranipun menawi kula pansami meningi malam Lailatul Qadar. Semoga nilai dalam menika mungkin dipun usahaken ampun ngantos utawa mungkin boten nderek salat tarawih. Yo ganjaripun ampun sangat. Caranipun kados pundi? Caranipun kathah caranipun. Cara marai maos Quran. Contohipun wonten taharusan soal dhewe-dhewepun. Salat dalu. Kalau sampun salat dalu Mas. Napa salat misa? Itu salat dalu.
Salat dalu menika maksudipun wonten salat hajat, salat ini pun. Ugi amalia kami itu kados iktikaf. Iktikaf wonten ing masjid. Iktikaf wonten dia asal wonten aturane wonten masjid Bapak Ibu nggih. Semoga mungkin masjidipun rameaken. Kalian kata-kata maos apa? Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Maos kata-kata maos niku. Semoga paning wilayah dalem nggih dipun wilayah. Aku ngenteni semal ganjil mawon, boten sak ngentose mal ganjil. Sauger menika sedasa dinten ingkang kaping terakhir monggo dipun gaya sarang-sarang. Awal saya pun wonten masjid berpilih mungkin saat dipun wonten sholat malam bersama. Wonten salah satu cerita. Salah satu dinten menika Nabi Dzulkarnain. Sampun tepan kali Nabi Dzulkarnain. Sampun nggih wonten Al-Qur'an keterangan. Salah satu dinten dalu menika Nabi Dzulkarnain menika nglampahi perjalanan kalian bala tentara niku. Dumugi sak wijine wilayah menika wonten lepeng utawi kali ageng ingkang kedah dipun seberangi. Nah, saderengipun nyebrang Nabi Dzulkarnain itu dawuh dhateng bala tentara niku. "Wih, bala tentaraku, iki ana kali. Awake dhewe arep nyebrang kali iki. Kowe do diku ana watu sing ana ning kali kuwi mau." Nah, akhiripun sak bakdanipun nyebrang, mereka wonten ingkang nindakaken napa yang dados dawuhipun Nabi Dzulkarnain. Mereka pun berizin mereka wonten tigang golongan tentara oleh prajurit, ingkang golongan ingkang sepida, golongan ingkang sami mendhet watu utawa sela. Akhiripun mendhet menika kuwatah sanget. Ngantos akhiripun beto menika kawat kabutan. Golongan ingkang angka kalih menika bola tentara oleh prajurit ingkang mendhet watu utawi sela menika namung saperlunipun sekedhik. Golongan ingkang kaping 3 nggih bola tentara utawi prajurit ingkang mboten mendhet watu utawi sela sama sekali. Nah, sampun dugi keraton menika perjalanan dalu nggih, kan mboten ngertos nggih. Menika watu apa mboten mangertos. Ngertosipun sak sampun dugi kerajaan di keraton. Tapi Dzulkarnain merintahkan datang bola tentara pun saiki bukaan waktu sing tok jikuk saka kali. Akhirnya wadah dibuka. Ternyata itu apa? Waktu itu ternyata emas bagian. Wah, itu. Akhirnya pun apa? Golongan tentara ingkang mendhet watu utawi sholat patah itu langsung sujud syukur. Alhamdulillah. Mau aku ya sarep juga tapi aku jupuk unku banget sujud syukur. Golongan ingkang kaping kalih ingkang lamun bersekedhik. Mereka ucap alhamdulillah, saya sadar betul sekedhik. Nah, ingkang apes menika ingkang boten mendhet napa-napa. Nah, niku apes niku. Sama sekali boten mendhet watu. Niku wah ngerti oleh emas kok sewake truk mulai tonggo dulu Pak. Kalau 3 menit atau 5 menit karepe. Nah, napa hikmah ingkang boten ing crita kala kula panjenengan sami menika sampun dipun paringi pirsa kalian Gusti Allah. Punapa? Iki lho, nang bulan Ramadan iki ana wengi sing nang kono iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo 3 bulan. 3 bulan iki sak niku padha karo
Akhiripun nopo, akhiripun menawi kula sami kan tidak akan ibadah sholat setunggal rakaat. Maka sami mawon kalian tidak akan sholat 1000 rakaat. Niku. Nah, akhiripun nopo, akhiripun menawi iki status gambaripun prajurit kula wijing menawi wonten akhir, wah, wonten namung betul menawi boten lampai niku. Dumugi kula sami wonten samangke warga nembai wontenipun baru Lailatul Qadar. Salatipun menapa salatipun ikhtiar. Aku menapa monggo salat terus di ngarang maos Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Pilih katakan atau sehingga Allah sampun 7 menit sesuai kalian kontrak wonten lepat bila yang bisa berbau dari yang sekarang pun sehingga Allah telah akhir bila taufik wal hidayah wa rahmatullahi minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin mangga medali pengawasan sekali wonten ing dalem menika mugi saged dipun bandhari disarenipun dipun estokaken dumateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi panjenengan Bapak Haji kantuk panjenengan saking asal Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula berdoa dumateng panjenengan sami. Purwo